Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh ning channel Lelek Bugang ra kerajingan, HP-ne kok goyang ngono. Salam sapa kanggo dulur-dulur kabeh ya, Bela. Oke, salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine, selalu dimudahkan segala urusannya ya, Bela. Sik iki tak benake sik. Wis Bela, wis ora goyang Bela. Wis ora goyang Bela. Oke, iki le arepe resik-resik ya. Anu apa? Kurungane munak. Kurungane manuk ngono. Waya diresiki. Lah iki mumpung wis siyup, resik-resik. Terus apa, Mas? Geser. Wah. Wes. Ada diresiki. Tapi kira iso nggondeli iki kudu nganggo anu. Nganggo tripod Bolo. Tripod sik. Yo, gawe tripod iki nek ora nganggo iki wah ora jalan lho Bolo. Penake kayak endi ya? Oh kayak kono, kayak anu. Pinggir dalan Bolo. Tidak kayak pinggir dalan. Kayak pinggir dalan kono. Terus nyemproti ya Bolo. Oke, di simak baik-baik ya. Lek Bugang arepe ngresiki kurungan manuk ya. Buat bola-bola sing durung subscribe, like, comment, share ya. Karo di apa? Ning nggon komenane kuwi dipecet. Apa Mas jenenge apa Mas? Hype. Dipijet hype. Nah, kuwi poin bola dinggo anu dukungane Lek Bugang ya Bolo. Ya gen tambah ning apa jedul ning beranda-beranda ngono lho Bolo. Gen jedul-jedul terus. Hype. Ya wong glagapen hype. Oke, ya dilanjut disimak tak totone dhisik ya. Nek ora nganggo tripod ora iso soalé. Wes, wayahe diresiki Bolo. Wayahe diresiki. Lek Bugang nek ngresiki ya ning kene iki Bolo. Karena iki kan talen buang di kotorane kan ya kebuang karena kan enek alirane air ngono lho Bolo. Iki yo resik. Open-opene Lek Bugang ya sing nggur iki tok Bolo. Nggur jielak karo ganti kenarine Bolo. Wah, ini kenarine bodol Bolo. Dadi ora ngoceh Bolo.
caci-caci tok bola. Mergo bodol terus ora gelem ngoceh. Oke. Oh, jikuki pakane dhisik. Yo. Manuk lek bukan ya gur gari iki bola. Sore-sore didusi. Aduh, enek lagu bola. Wah, kok kopi kirik apa ora ya? Seleng.
muga-muga ora kopi kirik ya Bunda. Kademen guys, kademen mergo sore dikebyur. Ya, ini kademen iki. Ya. Ora apa-apa guys, tapi ora masalah. Pakane kok mesti numplak. Iki apike dikeki anu Bunda. Dikeki ada pakan biasa wae Bunda. Sik jikoke pakan ada sik. Makanya ndak dikurangi terus. Ganti sing biasa. Mungkin malah ngirit pakan ya Bunda. Sing iki ya ditambahi meneh pakane gen saya oke.
arep ya bolo kene ora telat-telat makan. Mana lah mabut. Pakanmu nya. Oke, belum pasang sih. Wes, masuk ke dulu. Nah, iki panggonane ya kene iki bolo. Wes ning kene iki anggere lek bukan pulang cerewet. Wak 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 wak. Cerewet. Nah. Di sini bolo. Wes. Well, yes you. Selesai bolo. Oke bolo. Sithik oke lek bukan ngono mau ngresiki buyung-buyunge lek bukan. Lah iki manuke lek bukan ya nggur gari loro kuthok. Mergo ora enek liyane ya bolo. Terima kasih banget, matur thank you buat bolo-bolo kabeh sing wis nyimak, sing durung subscribe ya subscribe, like, comment, share ya. Aja lali lho bolo. Dibuka nggon komenan, dipilih pencet hipe. Hipe. Wah, angel men bahasane. Dipencet kuwi, dadi lek bukan ya kene tok poin. Lah poin kuwi ya nggur gratis bolo. Kuwi salah satu dukungan dadi supaya video-videone lek bukan kuwi ketok ning beranda terus bolo. Intine ngono. Pokoknya bolo-bolo sing urung subscribe ya subscribe ngono wae lah. Yes, matur thank you. Terima kasih, matur nuwun. Salam buat bolo-bolo kabeh, salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine, dimudahkan selalu segala urusannya dimanapun bolo-bolo berada ya. Yes. Ya iki videone lek bukan tak akhiri dulu, sesuk ngonten apa ya? Lomba bolo, persiapan lomba. Lah lombane ning kampung kuwi wis ning kampung Riwil bolo. Kuwi enek lomba anak-anak dan lomba bapak-bapak. Lah lombane bapak-bapak voli. Sing genah kuwi engko gari nganggo daster apa ora. Oke, ngono sik. Terima kasih ya. Wis pokoke tak akhiri sik, engko lanjut konten lek bukan sing sesuk-sesuk ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.